Bayu lanang wedok. Loduke wis seru, kok ngundang padhe pi. Hei. Ono sing duwe kae, Pak. Niki dadi napa niki? Ya apa ngarep kono tak kandhani. Nek ndelok macake kaya ngene iki, Dik, odeng ngene iki, iki sing pantes Lurah Bilowo. Oh, Lurah Bilowo. Ya ngono kandhane. Garang. Seneng ya, dadi lurah. Pawongan sing kaya aku ya iki gambare Lurah Rabilowo. Keliru. Duduk Lurah Rabilowo dhek lah nek kon iki Lurah Rabilowo duwe anak codot. Jeneng kula Lurah Abilowo. Oh nggih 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 nggih. Nggih. Lurah Abilowo jare Rabilowo. Ya aku Lurah Abilowo jare wong iki. Alah alah. Ojo kei jare wong iki. Pasti jare aku wis karepmu dhewe, jaremu dhewe ngono, Dik. Oh, ngoten ta. Nggih, nggih, nggih. Pegel benakno tatak lodruk iki ya apa kira? Lurah Abilowo. Panjene lurah sing disukani penduduk, nyatane Lurah Abilowo mlebu kampung metu kampung nek roh Lurah Abilowo liwat pating pencolot pating bleber mlebu omah lawang ditutupi kok roh nek aku tau gendeng. Gendeng itu lho keliru. Alah alah pegel benakno aku kok eruh nek Lurah Abilowo iki tangan kanane londo wong kabeh padha sukan lak ngono. Alah apa tau gendeng itu sing duwe gawe jengkel. Ya apa lek jengkel wong kaya ngono kok eruh nek aku tangan kanane londo. Nyatane aku dikongkon nyekel karo dikongkon nyekel karo sapa rek karo Lurah Bintoro. Ha eling aku laporan nanggone Ndara Londo anane Bintoro sampak mlebu hukuman mergo pokal gawene Lurah Abilowo ana paribasan dandang tak uneno kontol kontol tak uneno mprit. Keliru keliru dek ya Allah mbeni es gak waras durung adem iko tak kemuli gelangcing. Pak sepurane mawon tandak kula lara ya Pak. Dik
Wong lutruk balane sak mono kae, tandak liyane lak yo. Tandak liyane pun payu e mantuk dhewe-dhewe. Kan sementara nyelang bojo sampean mari, Pak. Tandakmu liyane iku lho, Dek, bojo. Mbot nenten lara diwadahi gelangsing ngeten lho. Ya apa rek lutruk iki rek? Bojo sampean manut di lho, Pak. Bojo kuwi gak iso ngludruk. Ane mbot niki saya buyar ae wurung. Ana mboten oleh. Sing mbek wong sak meneh kae. Lah nggih, bojo sampean duwi lu mawon. Mungkin kula bayari, nggih. Tak bayari ya? Nggih. Ya gak apa-apa. Sampeyan apik. Re, ayo ah. Ayo. Aja kuwatir tak garapi. Eh, gak wis. Wis gak sida. Lah napa gak sida? Kok bojoku jane digarap ngono hek. Majute digarap disepel niku lho disepel. Oh, lodruk iku nek ngarani disepel iku digarap ta? Nggih. Gar pun khawatir. Oh, gini. Lodruk iki nuruti karepku cerita dituruti, tapi ya, peran apa? Peranane lodruk sing ayu, tandake sing ayu iku lara gak iso melok pentas. Lah awakmu sementara iki diseleh ditadekno bojone lurah Bintoro jenenge Sutinah iku. Aku katanya didadekno lodruk. Iya diwuruki. Oh, wis malah kebenderan, Kang. Aku seneng, Kang. Aku seneng banget. Kok niku seneng-seneng gak kaopi kok kudu garap ae. Gak apa-apa, Kang. Turu tono wong ki ya digawe awake dhewe rame-rame ne awake dhewe. Ya wis. Ya purna. Ya gak apa-apa. Iki Sutinah, jenengmu Sutinah iki. Pompo gelem kono nang otokku dhisik. Duwe apa? Irek. Hei, irek iku apa? Cek mboten masuk angin kena. Oh, irek iku cek gak masuk angin nah. Irek kerokan kok. Ngombe kok 5, Dik. Terus ana apa iki? Ya apa iki kan terus teh. Kok kandhani. Aku lu sampe kandhani. Iya. Awakmu kepethuk lurah Bilowo iku. Terus mari ketemu. Langsung ala. Langsung. Dek, iki ya apa iki? Napa? Bojoku diambung, Mek. Sinten sing ambung? Iku mang jumunggu. Lho. Wis ngene mang jumunggu. Lho, mboten kene, Pak. Masa Dek kaya ngono gak kene? Nek tuwiti. Sawangane. Iku mang sawangane aku diimbung tapi gak diimbung, mek ditemplekno, tapi yo nemplek. Padha ae. Nggih, tapi mboten nemen ten ndugi mriko kaya film lho. Lho, ngeteni ndugi mriko sawangane kaya diambung ah. Adi, lho ngeten to mboten sampe diambung. Nek diambung. Alah, alah. Aku dorong belas arek ngono kok serap-serap ae. Padha dene ketuane ambe wayange. Matur suwun, Pak, matur suwun. Lapo sik kan. Kon iki kepethuk Lurah Bilowo. Iya terus. Kon iki dikarepno bojomu dilebokno Pak Kunjaran karo Lurah Bilowo. Kon jangan dirabi, aja gelem celatun. Dicelatu, Kang. Kok aku gelem ya apa? Aja, aja gelem. Gak enak gelem ae sik Kang. Mari ngombe irek. Julira! Apa, apa? Ngerti, tek aku mrene. Ngerti. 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 Nek ngerti wis nang aku ladenono. Ladeni ya, Kang. Ladeni kakekmu. Batun. Wis aku tak apa sih, Kang? Malah aja gelem. Gak gelem. Ojo dilebokno Pak Kunjarane londo. Aku mari nanggap lodruk legrek cangkemku. Julira! Ya. Kakakku mrene perlu kepingin ngrabi awakmu. Apa? Ngrabi awakmu. Ngrabi aku. Heeh. Oh, adine ngono kaya ngono kelakuanmu. Dadene kok malah bono kasih jalan rego kon kate ngrabi aku. Aku nek rokon melaku bareng karo Lurah Bintoro, celokit rasane atiku. Oh, kaya ngono. Heeh. Gak, aku gak katene gelem kelakuanmu kaya ngono. Kon gak gelem. Sutinah apa iki? Iki keris. Keris. Ya. Ro. Ro. Teh sapa? Iki ta. Heeh. Teh sapa? Tehku iki. Adus. Wis ro iki nek tehmu nek tehku ya nggo kene. Ayo, kon
gelem tak gak? Tak gelem. Setan kober iki nek wis metu teko rangkane. Gelem balik mlebu, tapi nek wis ngombe daerah. Lirung. Duduk daerah. Apa? Wilayah. Heeh. Darah. Hmm. Darah. Ngombe darah. Ayo darah getih. Aku mah gak gelem. Bang gak gelem. Ma. Loh, Jutina. Ma, bang gak gelem. Jutina. Dadak melayu kono. Ana paribasan wong wedok melayu banter kesrimpet karo jaremu. Lho, dadak nang kebon. Kebeneran. Kon melayu nang kebon tak uber, kena tak perkosa kon. Kotok loser kon. Bojone wong kenceng diperkosa. Lho mlayu ten kebon iso munggu wae. Oh iku semunggu ade. Gak temen ah. Mboten. Ebeke temen. Syukur nek kena temen. Hebat, rame ge. Hebat. Manten nyoten apa, Pak? Joko Sambang. Oh, ngono ah. Iya. Ngono kan ana. Eh, sing dadi Joko Sambang rek. Kita Joko Sambang lho. Suwe. Sopo ngupu iki? Kliru. Wis suwe. Ora apa wis suwe iku lho. Nggih, tunggal niku wae. Wis suwe anggonku tapa brata mepes raga banting tandak. Kliru. Banting nyawa, tandake mulane gering kok bantingi kabeh. Mepes rogo mbanting nyawa no ereng-erenge gunung penanggungan sing suweni petang puluh dino petang puluh bengi buntas tapaku aku oleh pusoko sing kena diarani tumbak bliring lanangan keliru tumbak bliring lanang gak lanangan tumbak bliring lanang nggih tunggal ini gua tumbak bliring lanang. Sapa sing ketamaan tumbakku tedas mati gak tedas mesti ketelusupen. Ya iki oleh pucuk gak apa iki pucukan. Sawangane pucukan. Pucukan iki pati ngundhuh poh akon. Panjene pucukan. Bareng aku mulih nang ngene omah emak gak ono, bapak gak ono. Nang ndi kabeh iki emak karo bapak iki. Nemu. Ya apa rek tak bojo digawe perayaan. Apa? Nemu kakek engko. Nah iki bojoku, Dik. Nemu kok. Nemu ya apa sih? Iki bojoku diseleh ketuamu iki lho, digawe dadi sutina. Iya ta, Bos? Iki bukmu iki. Ya iku dadi bukmu. Oh, melok dadi bolane lho, Dro. Iya. Ngono meneng ae lha iki kandhane mak. Iki bukmu. Sungkem iki ya. Sungkem. Oh. Mak Sutina. Iya le. Sing gedhe pangapura. Iya le, ya ngono le. Mas Alan. Kang kula dina aku kok ono gunung penanggungan. Wah, nek kon caramu sungkem kaya ngono kira karo kon sak wulan ya betah kon. Sungkem iku cukup ngene ae nang wis oleh apa kok usek wis kok kene lho kowe ya apa lek gak repot kok kaya ngono maine oh maksudina pira-pira kelompok aku nyeluk pira karo rika ya tak sepura le 60 dina suwene anggonku tapa ono ereng-ereng mesti can belesne cek legrek kakne digawe. Oh,
Joko Sambang ceritane lah gak kena genggang serambut karo pusakane. Iya, Dik. Lah tapi nek iku kok ote-ote mbek pucukan iki, mari lu grupan gak kena digawe lho. Wadah, wadah, wadah ngene iki apa? Wis ngene wis. Wis pira-pira keluput aku njaluk sepuro karo Nika ya, Mak. Iya, Ling. Ya apa, Mak? Wong panjenengan aku topo nek golek penanggung. Ya wes bener ngono apa? Nek wes bener teh Kang. Bener apa? Wong koyo ngono kok bener iku lho. Mari ngono kangen-kangenane wong tuwa, Dik, ukurane ngene wis gawe. Oleh opo kon ngene? Action. Kuwasno iso, Dik, ati gak kuat. Sing gedhe pangapurane ya, Mak ya. Iya, Le, tak sepuro pira-pira kelompok tamu. Aku nang omah. Omah kosong. Bapak gak ono teko gak ono. Lah iki mlayu-mlayu iki ono apa iki, Mak? Aku malah diuber-uber ambek Ika lho, Le, ambek Lurah Abilowo. Oh, cik kurang ajare Lurah Abilowo. Ayo maju legane ngatiku. Sudina. Sudina. Lho, Mat, kana. Aku. Awakmu dadi apa iki? Aku dadi Lurah Abilowo. Aku dadi Joko Sambang wangel lho, Kir. Pedetmu wis payu, wah. Diampu, tata. Iki lu drukan. Drukan. Drukan nek nggo kono, Dik, kok kene iki mongso. Drukan kan mongso. Mongso. Apa iki mongso iki? Iki anak Lurah Bintoro Joko Sambang. Kan kan anak Lurah. Iya. Lurah Bintoro. Aku gak kenal mbek kon. Hancurin. Garang re. Kayak gak kenal ya? Iya, kayak kenal. Hei, arek nom-noman. Sopo kon wani nyegat karo aku? Aku Joko Sambang, balik. Balik ya balik. Gini, tak kandani. Sing dimaksud balik iku. Gak kok balik merono. Ojo diterus lo laku iku lho. Balik, kon balik. Kon iki lo drukan pas gak. Aja dulu-dulu. Balik takon sapa jeneng? Aku Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Kebeneran. Petok, petok. Petok. Kan iki padane pepek katengawen kok ning. Guyu. Guyu kan. Apa? Ada pari gawe apa awakmu wani nyegat aku? Beneran, pancen tak delek kan sing loro sing ngebokno loropan wong tuaku Lurah Bintoro kejaba. Kon Lurah Abilowo. Ah wis tak akoni pancene. Dadi lapo kon? Petuk tak petani kon. Lho, Pateni. Pateni mah tak pateni. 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 Wani karo aku. Apa mesti tak pateni? Kon tak jabono kiai setan kober kon. Mati kon. Kedisian tumbakku. Motor. Dorong. Cai mancep kene lho, cai mancep kene. Lho, sing menang niku kula napa? Sing menang kene. Eh, kon sing menang. Heeh. Ayo. Mati saiki. Sakarmu. Mati saiki. Mati. Ah, panas. Wah, mle mati kon di. Tumon-tumono matek kok ndolek nenggon kancane iku. Matek gletek glondong kene lho. Rame lek lu durunge rame. Rame apa ne? Ora, mari kene apa? Mbon matek. Londo muring-muring. Oh, soalnya apa? Tangan kanane dipaten karo wong Jawa, oh, termasuk Londo. Joko Sambang. Londo. Londo teko. Hei, cinta di Londo metu arek. Hei, Londo ni Londo.
Dek, gak ngono iki londok ati budal neser ah. Anu perang pak, perang. Perang kok gak wairik. Rangsel, rangsel. Gak ngono iki gak nak belunge, tanya apa iki. Minggir, tak tembak kok. Kabotan iki lho, ebor iki lho. And mana Sukri? Dolek Joko Sambang kok mana Sukri? Mana Toha? Joko Sambang. And Joko. Masa iki underdile lumpur iki. Aja dikandali. En aku adalah Belanda. Loh, selamat. Supali? Karo siapa, Mat? Karo Sukir. Ndi? Hei, kong. Hei, Ken. En sepetulku melorot. En aku, en kue orang, en eke. Aku juga ngono apa mang? Kon iki londo. Oh, lah ya. Muring-muring londo iki. Muring-muring. Aku muring-muring. Dagang dijagang. Dagang tetep. Muring-muring mergo wonge londo, kabeh dipateni karo Joko Sambang lah ngono. En Joko Sambang. En kowe orang berani. Aja di Joko. Lah iki bedil timbangane dobel-dobel. Joko Sambang. Ah, apa? En iti. En ini. En ini Sukir siap. Lurah Abilowo. En Lurah Abilowo. Nah. Kenapa en Ururah Abilowo lumpuh? Mati nyaut, Pak.
And kenapa kamu bunuh? Siapa si mateni? Aku. Oh. Aku Joko Sambang si mateni. Kok kurang ajar kamu eh? Ini siapa namanya? Lurah Bilowo. Lurah Bilowo adalah tangan kanan dari orang-orang Superman yang menguasai Superman. Superman. Superman di Batavia. Dah Londo eh. Peduli aku anak Londo sih jiluru telu. Berarti kowe sewu legane atiku maju bareng. Londo cuman 4 eh. Waru abang, waru ireng. Waje. Anggitmu iki remi ya. Ne. Iki duduk ambyong. 30-an eh. Ini tangan kanan orang Belanda, kalau kowe orang macam-macam berarti kowe orang menantang sama orang Belanda, eh? Ya. Berani kamu sama orang Belanda, eh? Apa mesti tak wedeni? Gede dokur peteng ini. Dan kamu jangan melok-melok, eh? Angkat-angkat. Angkat tangan. Sing kene. Lah ya. Sing angkat tangan sing kene, sing angkat tangan iki awakmu. Aduh, londo iki jubleke. Angkat tangan. Ya, apa aku angkat tangan? Kowe orang nantang sama orang Belanda, berarti kamu orang berani mati. Wani, tak niati bisa. Oh, begitu. Yes. Oke, okay, underweneng. Apa itu? Hah? Apa itu? Understel. Apa understel? Diku. Diku duduk. Laskar bit, eh? Mungkin rombengan, nak. Endasku bosok. Angkat tangan. Berarti kamu mau nentang sama orang Belanda, tak tembak kowe. Tembak. Dor. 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 Dek. Unine bedhil iku mosok ya lempeng. Dor. Dor ngono lho. And ditela eh tangkis dor tung. Oh ditangkis dor tung tak tung dor tung tak dor tung tak anggitmu iki jaran kepang ana iki dor. Dan minggir kamu tak tembak lo yo. Kamu tidak mempan. Berarti kamu orang saketi ya. Aku saketi. Dor. Tekno pelurumu. Tekno pelurumu. Ini Belanda juga adalah orang prajurit eh. Tidak berani menentang orang yang benar. Berhubung kamu salah, aku tentang. Ah, petik tarung, gententi ngabluk. Saya Joko Sambang sing ngabluk. Tampan ora tumbak Joko Sambang. And kamu mau ngabruk aku? Pakai ini? Iya.
Oh, seram. Ya, Pak. Nanti dulu, eh. Ayo. Apa? Aduh. Lu jangan beneran dong. Gua kan sakit. Ayo. Rasalah. Terus. Terus. Oh yes. Matek. Sek. Brodol. Gua ditarik kok. Mati kan enggak? Dorong kok. Dorong. Enggak apa-apa kan? Dorong. Oh, enggak apa-apa. Ayo. Ay. Se. Oh yes. Lumpuk bongkok pada gendengnya iki. Wong matek celuk-celuk kancane. Iki apa bos iki, Bos? Wis matek kabeh berarti wis buyar iki. Tutuk wis kan londone wis matek, kabeh mlayu nang negara dhewe-dhewe. Eh buyar. Saiki kari nglayani gendeng ae wis. Iki ana permintaan gendeng, layanono nek wis mari tak bayari. Nggih. Buyar. Buyar. Ku emane met gampang tutukno iki Mang Mat. Iki diwaca. Wacan Bu. Durung buyar. Iki tak wacane cepetan ae. Ya. Dari warga RW 1 Lakar minta gending rondo kempling. Pling. Trim. Tok. Juga Menhadi, dari Menhadi minta ya Lakar Santri RW 1 RT 05 minta jamong dan pamit mulai gending terima kasih si. Terus dari Bapak Kasnam gawok ya gawok tak gawok gawok minta gending rujak jeruk terus dangdut koplo ale walu turun walu monggo karo iku ya Gus sunge dilayani mang ono titipan saka Bapak panitia ya. Ya. Sing bulan 10 tanggal 5 oh iya main nang ngone RW 3 ya bulan 10 tanggal 5 tanggal 5 tanggal 5 ya karya budaya main mane nang ngone RW 3 bulan 10 iku mang wis arek-arek ya wis disangoni dhewe-dhewe karo panitia ya. RW 3 ya. Dikongon nyampekno bulan 10 tanggal 5 karya budaya main dongone RW telu. Monggo rondo kempling. Hei. Wadah derma. Gila. Mbak Ayu pada tindak pundi katingaren tindak boten gandol tengki kleresan napa yen boten lega mangke kula teraken Enggel-enggel ngerintangi kekenang anak memang kekulah apai
niku bloncon apa mbak yo pancen ninggat-ninggatan sampun kiromet sampeyan ampun godewa aku larawan ya nyarana titing kelunga awan-awan lunga blonjo kok tuku mentok masih prawan rodo sing penting bokonge semok leng temereng mes tuku kelang apa enteng-enteng aku mau leng ya ten randa dicemen kempeng kempeng omes kempeng mang permintaan dan berapa ya koplo kirim mo